Sukrim. Mbah Sukrim. Nek angel limen to, ndek ben ning kono kae ngakune karo aku Agus lho. Lah, kok. Heeh. Nek kene dadi Sukrim, dadi Mukrim. Status cek enom kae lho, cek ganteng lho ya. Ndek ngene kono lho aku jare Agus. Nah, Niki ngersake napa sayang? Wee. Ngersake napa? Kono. Kijing. Oh, Warudaya. Warudaya. Nggih. Nggih. Barjo. Ah, lagi jumeneng kok, Mbah. Lah iya, lah iki sing sawiji Mbah Wiro dereng teko niki. Endi Mbah Wiro? Endi? Ayo Mbah Sukrim Pripun? Harjo. Mboten panjenengan nggih jumeneng. Lah ya aku ki golek-golek. tangan di atas. Pripun? Nggih. Saestu. Wah, dicatet Oke, Mbah. oleh Jangan sih. ya Mbah. Ayo enggak. Nah, ki Mbah sing Suwar, foto Mbah monggo Suwar. Mbah. Heeh. Ya iya suarane Mbah. Mbah Kakung wis dandan. Jajas anak maraya. Ya. Niki kijing miring napa Warudoyong? Warudoyong, nggih. Pokoke Mbah Sukrim karo Mbah Harjo sik Pop Yai loro. Yo. Heeh. Ya. Nah, Berdua. berdua iki. Aku ya jek sanggup kok ngayahi loro. Piye ngene iki senengane beksa tayubi ngoten niku nggih Mbah Sukrim. Nggih. Ah, ya. Nggih. Perkedang muda laras. Nggih. Ya, menika katur priyangga kalih Mbah Suwar request. Heeh, karo Mbah Harjo, Mbah Wiro niki tak Mbah Harjo. celuk sik bentang tindak mrene. Heeh. Dipun aturaken Warudoyong kanca-kanca. Heeh. Ya. Monggo Mbah Kong. Beksa Mbah. Ayo yo. Dayang ya Mas, dayang neng pinggir kali. Ayo mablak-mablak, saiki ne ana ngendi? Ngalor bali ngidul, iki amor sesuk ra kumpul. Karo dayang ya Mas, dayang didayangake. Jemong pinter ngomong, sing penting sawerane. Jas buka nyeketi blangkon, sama jaga sami mawon. Baru-baru dayang ya Mas, dayang neng pinggir loro. Ayo kinclong-kinclong, sayang sithik gawe bingung. Ki Mbahmu Sukrim kon parikan, Mbah Harjo ya parikan. Parikan dulu sayang. Alah. Kowe aja ngono ki lho, Ti. Lah piye? Mbahmu kok goglah ngono. Gumbo. Gumon ya ya. Tarian sayang. Wah, tegese ki manut, Oh, manut. manut. Tegese manut. Iya. Yo. Apa Mbah Harjo ora parikan, Mbah? Oh, aku. Oh iya. Nggih. Mriki cah adil mboten cah pukil kok. Nandur suket ana galengan, saya caket saya kelingan. Nek cedak karo Siti kelingan. Heeh. Mas, dayang neng pinggir kali. Jemong pinter ngomong, sayang sithik aja ngali. Nganggo manut, Mbak. Derek. Heeh. Jane nek
jenengan tanggap nganggo mandek ngene iki jenengan tambah neh jane. Uwul meneh ngono kae. Heeh. Biasane ngono kuwi kok ora mudeng. Ayo, ya ti kowe ti, pari amu ti. Kanggo Mbah Sukrim sing ganteng dhewe. Heeh. Umure lagi 17 tahun. Ndogemak bunter-bunter rasa pino biar kiar ngaru-ngaru dayang ya mas dayang ning pinggir kali jemong sugih omong sing penting wonge gemati. Heeh, ganti neh Mbah. Ganti neh. Tuku es krim neng Purwokerto yen Mbah Sukrim bagya mulya. Aru-aru dayang ya mas dayang ning pinggir sawah ayo kinclong-kinclong sayange rasa omah. Mbah Harjo Genti seneng dipuja apa ora iki? Iya Mbah? Heeh, ndang ngomong. Racun kriyen. Iya. Heeh, iku ngerti racun metu ya, ndak joget ya. Heeh. Iya. Yo, masukin. Heeh, kowe ya Mbah ya. Ya. Tuku telo rarang regane yen Mbah Arjo akeh duwite. Lonya bapak metu iki lah. Dhewe iki jare iki awor iki sesuk ra kumpul mumpung iki awor menawa wis sapa duweke ngono lho Mbah. Ndang nyanyoh ngono lho Mbah. Kula. Nggih. Wis ora anu. Ya. Derek to. Heeh. Wis ya wis iki waru doyong wis dadi dibacutke apa iki Mbah iki. Heeh. Lampun wis iki waru doyong wis rampung. Heeh. Tanduk meleh mboten? Kijing mirip. Tanduk meleh mboten sayang. Sik. Njang kusik. Oh nggih. Siap. Ayo yo. Ya sepuh ki jan ndol. Oke. Ngene ya. Tia Kijing mirip. Wis kene. Iki nuruti karo wong sepuh ki panjen wong sepuh ki ngeten iki. Asepe ampuh. Papuh ben awet nom, awet nek momong anak putu golek hiburan iki kaya Mbah. Awet Sukrim urip. Harjo ngene iki. Nek duit ki gampang digoleki ya Mbah ya. Oke. Ya. Yo. Kaki wirot di kaki wirogen tan teko. Lah iki. Lah ini. Nah, iki demange kene iki. Ya. Lah. Ya iyo. Ayo Mas. Ayo Mbak Mira, Mas Ayo Mira. Mas. Kijing mireng. Wong. Yen ra kowe tak tinggal lunga. Ayo Mas. Ya ayo. Kijing mireng. Ayo Mas. Ya tambah siji neh Mbak Mira. Tembok ning calone jare kapok njaluk maneh dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ayo yo miringi wong ayo yo miring nangon timun tirajangi ranggume
kijing miring mbah-mbah kijing miring kijing miring etan lencir kuning dadi rebutan Mas aja ngono Mas iki piye suket lekodanan sore atiku ngenes mikir slirane atok ireng lambine ireng sandal jinjit kacamata kowe seneng aku ya seneng rande duit ra apa-apa yuk wis piyai loro ki giliran genti. Lah iki wonten Mbah Kakung Mbah Suwar, wonten Mbah Wira. Iki ditari. Oh, ditari langsung. Ngersake lagune, heeh. Mbah Suwar. Ben Waroto Waradin. Alah. Lah kok marah-marahi lho. Kandhane ku lho heeh. Bayu. Ah iya kok. Iki apa to ri? Ah, kan wis pokoke bengkakan wis ora ukur pokoke. Ya wis. Ayo ngapunten wis pokoke iki ngaturi muda laras ki ora bendina Mbah iki dadine ya pupung niki pinanggih. Nah, niki ngersake napa, Bapak? Ya, Mbah Kakung sik ngersake napa? Puspawarna, terus mudangan oke. Santai Kak. Yo kerja. Tetanggane terus deprok ae. Masaku kok ya. Ayo, ayo gelem nampa nasi gelem mani. Sampun. Sampun. Nah, pokoknya Mbah Suwari wis lung. Cak-cek pokoke. Puspawarna ngudang anak suwe ora jamu. 200 kok ya. Yo nyeket-nyeket kurang sitok.
gilirane Mbah Wiro. Gubuk asmara. Pokoke urut. Siap. Jian tenan. Oh nggih. Iya iya. Kenalan kalih Mbak Siti. Gubuk asmara. Nggih. Tasih sarengan muda laras gong saking pijilan. Gak sisan kene Mas. Gak sisan kene. Langsung. Ayo yo. Kasih sayang ku bukan orang yen kae kanggo adem tresno tanpa bantal tanpa krasa bote kataman asmara kumpul kae nyimpen ati teko besok ora bakal lali kumpul kae Cerita wayah bengi nganti kagragrena
Podo laras Kamajaya Video Shooting Berkamulya Sound System. Ayo yo lo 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 goyang sayang bayi masuk yen liwat aku kelingan dubo kae yen tak golek lo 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 nek cakak bak tulisan warna abang tanda kasih sayang jangan hubung asmara yen kae tanggo andom tanda lo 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 tanpa bantal tanpa kosong kota bote kata manasoro kubo kae ya caketan jroning ati data